As ho. Waduh. Adik dadi cilik ngene kataku iki. Mbah, sore mau gede lho. Bareng esuk-esukan kok malah cilik. Latihan cilik bisa ngrampungi gawe. Yai, Yai Prabu. Kolang kaling, Yai. Kolang kaling. Kolang kaling eling. Eling. Kolang kaling eling. Eling. Belingan, belingan.
Petruk? Nun. Puwa. Nun. Puwa. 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 Pupu kiwa. Ayo. Wah, ngawur kowe Werkudara. Ayo. Koko Prabu badhe tindak pundi? Ora ning ndi kok. Kok ngasta nenggala? Iki mung arep tak tawakke mbok menawa payu. Iki ya mung tak isis timbang mung suwe ra metu. Lah kok kowe ya nggawa cakra. Sumuk Koko Prabu. Cakra nggih nyuwun medal merga sumuk. Gaman kok sumuk. Terus pundi? Badhe ngamuk? Ngagem nenggala. Kula tak ngage cakra niki mboten napa-napa. Ora lah. Mboten estu? Ora. Aku ku ya mung samudana ning anu Werkudara ngawur nggone perang. Pranatan sing tak weneh iki ora kena ngepuk weteng medhun. Bangkean medhun ki ora kena. Nanging Werkudara mau ngebuk pupu kiwa. Kuwi kleru. Lho, klentunipun. Sebabe anu gebuke ora kok dodo munggah, weteng munggah ora. Ning kok pupu kiwa. Kowe mau muni apa? Puwa ngono to. Ayo. Kowe menehi isyarat. Kowe menehi sasmita Puwa. Ha to. Puwa ki tegese apa? Pupu kiwa. Menika kula guneman kalih Petruk mboten kalih Werkudara kok. Kula namung guneman kalih Punakawan. Puwa. Petruk, puwa. Kula mboten nyasmitani Werkudara menawi puwa ngoten. Tenane. Menawi mboten pitados, kula aturi ndangu Petruk. Rak ya ngono, Truk. Mbuh. Ora sompak. Kakak Prabu wau ngendika menapa? Halo, ngaku. Yai Prabu Duryudana. Kolang-kaling eling Yai. Kolang-kaling eling Yai. Ayo. Ngoten lho, Pak. Aku rak ngomongke buah. Dong, Kok saya ngawur kok ngono kae. Mbah kae ketoke selak ngantuk Yai. pun ditingali kemawon kados pundi trajangipun ya. Kowe ngerti pengapesanku Werkudara. Kowe ngebuk pupuku sing sisih kiwa. Ayo apa apamu? Kowe nempiling pilinganku kuwi
pengapesane Werkudara. Ayo, rasa kesuwen bacotake nggone Bandayuda. Wah! Aduh, kadang. Aduh, waduh aku ra duwe kekuatan kok. Wah, Duryudana. Merga tumindakmu kang tansah angkara murka aja takon dosa. Lakon tak asap raimu nganggo gada ricak polo. Aduh, hati aku. Wah. Waduh, waduh. Aduh, waduh. Aduh, panjang. Aduh, waduh. Wah. Aduh, wah. Aduh. Aduh. Waduh. Kok kaya wong gila iki ngapa? Wah, aku ngerti wujude Duryudana malah gila dhewe. Lah mbok gapake? Tak asap raine nganggo gada ricak polo. Nganti kulite nglothok kabeh mung kari. Ketok balunge mripate ijol siji. Wong kaya tengkorak. Tengkorak ki apa jangkong kuwi lho. Irunge mung kari balung kabeh raine mung ketok balunge tok ngilani. Dleweran gedhe. Wawudara. Wawudara. Ayo wae aku ayo. Piye kae ora mati-mati. Keperuan godo. Banjur kuandane sengkune mau cedhakno kono. Wah, gilane. Aku kaya ngene iki mung meka kowe. Raiku wong kaya ngene ora cetha ngene. Bagus ya, kowe aja lunga bagus ya. Wah, gilane. Lunga ngono. Lah biyen ketok piye, saiki ketok piye? Bareng saiki rupaku wis elek terus ora gelem waske. Oh, ngono klewo-klewo. Oh ya. Oh ya. Aja celak-celuk ae, gilani. Mbok noleh ngene kok. Oh ya. Ayo. Ayo kowe aja klewo-klewo ngono. Ayo noleh ngene. Wah, ora
Sudi nyawang diapur munggilani. Do ngukuti tas iki dong apa kowe. Apa remangsamu arep bubar kowe? Wadah kowe. Ndisi dalang. Ayo, wah, keprok gue tuh pecah diasmu. Duryudana ora mati-mati. Ora maido. Yen Yayi Prabu Duryudana ora gelem mati sebabe apa? Sebabe Yayi Duryudana kawit biyen wis duwe sumpah utawa janji. Janjine piye? Gelem mati nanging yen wis sinanding kalawan wong sing ditresnani. Wah. Sapa sing ditresnani? Banowati dudu. Iva, dudu neh dudu. Wah, malah mesake. Kuandane Sangkuni mau gawan rene cedhakno teng Rangka Ngastina. Bareng ngerti Sangkuni terus disikep arep dikemah-kemah kae piye. Ya kuwi janjine Duryudana rikala semana, gelem mati yen wis disandingke kalawan wong sing ditresnani. Lah kok Sangkuni pancen ngono. Ya sabab sing ditresnani ora ana mulya mung kejaba Sangkuni. Sing ndadekake lelakon kaya mengkene iki ora ana liya mung kejaba urup-urupe Sangkuni. Mula Duryudana gelem mati yen wis bareng kalawan patih Sangkuni. Tegese Duryudana kuwi bakal mlebeng naraka jahanam ora gelem ijen nanging kudu nggeret sing jenenge Sangkuni ya Sang Maha Julik. Wah, kaya mangkono. Ya, kuwi pancen perjanjene Yayi Prabu Duryudana kalawan Sangkuni jaman rikala semana. Halo sawangen bareng wis disandingake kelawan sing ditresnani ya kuwi Sangkuni. Duryudana mati. Wah, mesake jane. Ning yo kepiye meneh? Wong loro yen ora disingkirke saka lumahing bumi. Jagat iki ora bisa tentrem. Ya pancen bener kandhamu. Wis Sangkuni kelawan Duryudana karben mapan kono karben diolor-olor gagak.
Koko Prabu. Piye? Ngatur punika bilih Yayi Duryudana sampun gugur ning Rananggana. Waduh. Wah, wis kepiye meneh? Lajeng Koko Prabu badhe tindak pundi? Menapa badhe kempal kalian para kadang Pandhawa menapa badhe kundur wonten Mandura? Wis, aku tak bali ning Mandura wae. Aku njaluk pamit, Yud.